Alah yo. Aku kenal kamu. Siapa? Ya ampun. Yora. Bertemu lagi di channel Eda Ratih, channel yang siap hibur dimanapun Anda berada. Cus! Lah yo. Masuk, assalamualaikum. Ya. Wes, Mas. Iya. Duwe mau kan? Iya. Kabilan ini kuwi kan kabile kuwi. Klene, Bos. Mas Des, jadi ya. Aku hari ini kan libur, jujur aku loworo, aku udah bengi bar tiba. Ya, kenekku mah wanjer aku udah panas di bengi. Watuk terus jilbaban jilbaban kenen. Ben mlayu ndek jilbaban. Iki tukang mesin cuci ki tak celuk lagi ndadak. Kowe ora ndres? Kenapa? Kan ceritane tukangku seneng talang ya. Terus iki rene yo ndodos iki. Iki sing tukangku lagi tuku semen mbekan, Dres. Tuku semen iki. Kayak dijodosi kan, dibungkari kan dhuwur koki dijodosi kabeh, guys. Ketok ora ra? Iki sing ngakon bapakku, guys ya, kabeh atas kanune bapakku. Iki dijodosi, iki kok karo mburi bareng kan rapuh to. Iki dadi dibenakno iki sing kamarku sik. Terus baru kamar mamahku juga kan wis mulai lembab nganu. Kok aku tidur kamar mamahku sik. Lah iki piring. Heeh, aku roh rep tak dodoi kejadian tragedi. Apalagi? Ape umbah-umbah. Mesin cuci rusak, langsung tak kontak Mas. Kowe ning ngendi Mas? Tulungi ya. Kayak mesin cuciku laki iso cuma diudal-udal dipangan tikus. Ya Allah. Kowe nek tekan kene ket mau ki ya entuk konten kuwi. Mesin cuciku diodos-odos Mas kuwi. Entuk konten ku diodol-odol kok tak didoi. Iki. Guys, sing di mesinnya jadi dipangan tikus iki kabel. Iki lho guys. Kabel iki dadi diodos-odos tikus ceritane. Iki mesin cucine. Ya. Iki kabel iki bagian iki ne. Iki remuk iki aku yang ngirim bapakku iki. Mesin cuci iki rasa dinggo Ndres kok. Sama sekali ya. Anak-anak tragedi Ndres. Mak blak rene. Lawang kucul. Gurih kalau. Ya Allah guys, iki lho. Mbak Cici gak doleran tapi ya sini iki guys. Lihat tuh prei. Kamu kan kita budakno talang mbek minta ya, pengen dongok-dongok ngono ya. Kan lawang sama. Ya Allah. Blok ngono. Iki tablok dhewe apa iya Tablok dhewe lho. Kok peraku tuh meratapi Nasib. Iya bener lah iki ya wis ngetek ya Mbak. iya terus wis wayahan juga memang lagi mungkin kan kena udan kena apa toh itu lah wis ngene songklak guys sudah tidak layak memang gak layak guys aku mau ya ngirim laporan nih bapakku iki apa iya sabar jawabane bapakku sabar ngono entong ini pakku memang gila nangis. Iya, jadi sing menakne bapakku, guys. Terus engko aku ngomong apa gampang kok iki urunan aku ngono aku yo mau ben bapakku. Brembet iki tekan ndi. Diam aja. Ini loh Mbak Jessica lagi ngomong. Oh enggak usah dulu. Mbak Jessica yang ngomong. Itulah ya Allah, iki lah iki lho ya apa sih? Dek bengi lomba watuk, iki watuk. Ya bengi yo guys, mulai ngonten tak ceritani. Buta kan dek kucing. Iya ya. Dah Allah aku gila, aku juga aku perah. Itu nangis aku. Perah. Iya. Dan iki pasti ada Mbak Tata lagi ya. Tak ceritani guys. Kan Mbak Tata teka. Terus anak kucing ngebuang Iya. tak Tapi pas teko aku hari pertama di pertama minggu sing saurunge Linda sing sak Minggu kinara. malam. Saurunge kinara kuwi guys dadi ket minggu. Kuwi anak kucing ning jero omah. Dah terus tak gugsah to mbek Dik Dra. Mlebu ning ngene kamar anunan kae sing kamar gudang kuwi to kulkas. Kuwi tak golek gak temok Dres. Wes mari metu aku telepon Mas Jaki. Yang kene kucing golek sampai temok aja ki ngono. Kuwi golek no, wong tengah goleki nemokno ambek adikku ki sampai bongkar lemari, sampai apa ki gak nemokno guys tak ceritani.
Aku sih ora cover story, mergo wis keadaan kene bingung hektik ya, karena gak cover pe nyontong ora ngehewer-hewer ki ya bengi-bengi. Wes ta, sesoke wes ya wes. Pulang konten. Gak nganu ya saurunge nemokno telek saya aku. Lah ya pulang konten to ya kuwi malam ya. Nemokno. Lah iki bar nelek kok kene iki bengi iki kan. Anu bar nelek keset wis tak lungsuri ning kene anu wis tak resiki. Kuwi ning keset. Heeh. Terus Sing roh iki. Ya kecek soalnya apa cair. garing kuwi sing brongkol-brongkol Iya, tak ngono. sing pas Kuwi bacis itu. Kepitek aku kan. Tata ternyata dia nelak ning kene. Ngono tak kira terus paling semetu bengi iki gak gludak-gludak ya. Blas, Hidra. gak ada tanda-tanda kehidupan. Hari berikutnya gak ada tanda-tanda kayak sampah teracak-acak gak berarti semetu ta. Ya, Wih, positive thinking. positive thinking. Aku Minggu selalu Senin, Selasa ki kene ora enek kejadian. tapi Mbak Jess ki mikir gak deh, aku yakin ki kucing iki enak. Iki enak. Sedangkan omah ki wis tak obrak-abrik ki gak enak. Dia kan omah tutupan kabeh Gak to, enak. gak enak. Belas tak bener. Wis Kak, paling ya wis metu Kak. Aku saya positif thinking. Gak deh, aku yakin sedang Iki kene. enek. Aku sih yakin iki enek. Tapi bengi kok gak enek gludak-gludak. Belas Sama pokoknya. sekali. Belas. Kayak aku keringet dingin yo guys, yo ket mau aku gak penak soalnya. Terus mari ngono. Wes ayo, aku nganu iki piye? Terus wes hari akhirnya kemarin kita pulang konten, tahu tidak di rumahku bercecer pupuk cair. Cair itu. Aku tuh awalnya kayak gini Kak. Baunya kok gini yo Kak, bukan wis dibersihno to. Iya itu masuk enak iya Kak. Lah aku ape mandi kan. Aku kan di kamar mandi sini toh yang luar sini. Untung gak keinjak, soalnya aku kan ngiwasi kan. Kak, aku udah apa ta jerene? Vicky ki sek ning jero kene Kak. Ada 6 berapa? Ada hampir 6 titik. Heeh. 6 atau 7 titik. Astagfirullahaladzim. Wih cair semua. Keset temblok. Tiga. Papat ta? Papat pon 5 ngono lho. Jero ngene pokoke temblok mubeng. Terus sampingnya kene lemari, samping gua stafel nek telu. Ya Allah. Jadi Mbak Jess ngerusi itu ya sampai blokan. Wes Kak aku ae wes bar kan dia blokan. Aku sing golek ya mbek nggo sapu ide tak senter ya Allah gak situ mandi yo. Jadi aku Sampai ngerti isak telek, iya. Aku golek iki. Heeh, Gak nemu ngepel. aku. Astagfirullahaladzim. Ya Allah wes tak penderitaane. Wes akhirnya wes kokoneh ta lho. Aku Mbak Jess mandi, aku sek gak iki mesti ning kene kan gak mungkin tuh yo. Tak goleki jejak kakine dia karena dia pupe cair kan. Tak goleki jejak kakine tapi yo gak nemokno lho Rendi. Sama sekali. Sama sekali. Kardus iki tak buka ide sek gak enek. Sek Mbak gak ta enek. menek ora enek. Blas gak enek. Aku kan Terus? mikirnya iki kan tak tanya Mbak, kucing iki kecil apa besar ngono. Besar Dek. Aku ki pikiranku apa nek besar ki ndak dia melahirkan. Kadang kan kucing nek apa melahirkan kan golek nggon Nggon sing sing anget-anget nyaman. gitu kan. Oh gak Dek, tapi yo gak terlalu besar. Aku kan gak ngerti pada saat itu sing ngerti adikku ambek Mbak Jess to yo. Ya wis aku yo menyerah kaya wong bento ning ngisor kulkas, ning ngisor sofa wi ya Allah bolak-balik. Terus kehilangan arah ya. Sampai aku lo ngomong ini, iki kucing model piye to Mbak? Mbak masuk kucing jadi-jadian sampai wis menyerah kuwi lagi. Iya. Kerdus yo. Terus apa jenenge ning dhuwur lemari kan ada tumpuk-tumpukan wis tak golek iki gak enak deh. Enek. Ya terus baru ngono ketika kan ngerti sing kene nggo jajanan kan Dres. Iya. Yo, Nah, kan nggo jajan. saya saurunge kuwi Mbak ta lali. Gak Iya, nek ngerti. aku masuk nang kulkas. Ini Kayak onde-onde. ini kan Donat gak gak mampu toh. dimasukkan. Tak dekat meja. Ditaruh sini. meja. Sampah itu gak tercecer. Sampah kuwi, sampah bekas mak jajane kene iki gak tercecer. Ya aku positif tinggi nek kucing iki, tapi aku ngrasane iki jek enek ning kene. Ngono pikiran. Mbak Jess sih sik ngono ya. Aku gak ngerti nek metu aku mbek Dik Dra iki ndelok gak metu, gak metu ngono. Dadi bener-bener jek nek metu kan ketok kencur-kencur Iya. kan, tapi gak. Terus satu ketika ya aku ning Solongan, aku teleponan Mas Zaki, kamu ndang kesini ya, ndang kesini ki aku walah wis awakku gak penak kabeh ya. Iya. Enak sing mandi wi. Gak enak sing ngatus gak napa Mas Zaki tak telepon. Iya isa aku ngising-ising kok tewe rono. Ngenteni Mas Zaki sampai 7:30 ya ta. Lagi teko Mas Zaki. Ning ndi digoleki lah tata nek Mas Zaki. Dia wis Ngomong wedi endi? kan? Aku Dia wedi. wedi dia. Aku beratus sapa ya. Wedine nek cecek kuwi lho maksudnya. Heeh, aku ki nek nggongkar-nggongkar ngono ki jujur sing tak wedine kayak cicak. Ya, heeh. Aku terus nek mikire, wah lagi kok busa-busa kan kucinge mati apa pi kayak enek meong-meong. Belas mampu kayak nek cara mikir mati mau batang gak sih? Nah. Iya, aku dene kan yo. Nek gak ngono sakit. Ya sakit apa ya Mas Zaki golek yo. Dudune wi Wis Mas pas Zaki wi. Tak temok, buka wis isian temok. kerdus. Temok ta wis Heeh. digoleki tak aku yo rong mandi rong apa tak dene. Temak aku Setengah tak wolu. yakin. Ternyata tahu nggak di mana? Tebak. Di dalam kasur.
nang jero kasur. Kan kasurku sing coklat iki kan suwek Busa. kan. Busa kuwi kan. Sing bolong iki Ya, sing itu kan sampean bolong iki. kae. Beles mereka ono. Mbak, Sing sumpah. tempat lagi. Mbak. Terus gak ada Oh, Ya nek yuk, lu dia urip deh. Dadi Bajas gak ngerti nih jebok kan dia tidak cecek to ya. Iki sofa kuwi apa? Busa. Busane dikira Mas Saki ceklita, cekli to ya. Wis ta aku roh ki koyo ndi. Tenan ta? Wis dengan keyakinan penuh. Wis Mas Saki wi. Ndi Mas wis cekli sik, cekli wis Mas Saki. Dibuka iki Mas Saki. Lho, yo to ta? Iki lho ta. bocah Tapi wasak-wasak. lo kucing iki Gusit. gusit paling melayu. Lanang Ya, koyo kuwi. gak roh, wis gak paham ya Mbak lanang Celutak gitu. mesti kuwi. Celutak. Mbah, Yo gak ngerti Apa ya kamu dia. ya? menemukannya apa? Onde-onde mek donat kuwi ning ngene Ngene, solongan. tahu di mak dia dek kayak donat ambek onde-onde nang ndi. Loh, yo gak nang meja. Gak enak ta yo jelas kene sak ning jero kene. Jelas, akhirnya wis ketemu wi to yo. Nama onde-onde ini mek anune aku nemu. Wi ketemu wi dia mbelayu yo gusit dik serik ngono. Langsung Sampai ngerti mah munggah ning arep dua TV kan. Dicuwincing tata mek pajak ngene aku wis wedi soalnya. wis sing ndelik yo ora langsung kena tak omongi. Ya berarti gudak-gudak Iya. kan. Yo tak omongi. Wi dia mbelayu rono yo nang sebelah kono wi kan yo tumpukan kasur-kasur kan. Mas Haki, tak nyepet tak. Aku jupuk apa jenenge? Apa Mbak? Apa sabu? Sapu tuh ya. Saya pas tak jupuk sapu tak apa bisa aneh ngono kan yo. Yo tak colot ning pintu tak tutupi kabeh. Wedine nang dia mlebu kan terus menyelinap tuh ya. Terus tak zuzuk langsung kena wi. dicowengking Mas iki. Cengke Mas. Nggawa ning Wis dinding sampe aku tanggaku pernasan kancane. ini ngerti gak? Aku sampe munggah ning meja wi lho. Ya Allah, Mbak, aku kudu nangis. Maksudku ki Aku karo ora apa ki. kudune kan ya kucing ya umume ya meong-meong. Apa gludak-gludak. Blas. Tapi meninggalkan jejak taek Berarti teman-teman. pirang dino? Minggu. Minggu bengi ya Minggu Senin, Selasa, Rebo. 4 hari dia di sini. Ayo. Bertahan dengan tidak makan. Ya maaf ya donat tak ya Mbak. Pasti ya, ketok elen apa nek Udah ora. udah wis ada papon dari kene. Saya kan enggak ada. kulkas kabeh kok. Harusnya dia juga lemas gak sih ya? Dan kasurku yo, busaku iki wis tak ngene-ngene. Oh, aku cuma juga kepikiran nek dia bakal njero kuwi. Menjero, iya. Nek Mbak Sis kan takutnya cicak tuh ya. Nek aku ki ular. Aku paling wedi pol. Saya tak pikir gue sing Mbak Sis, wis tak aku kenteni Mas Zaki. Lah aku ki gak serangan wis sumuken ya. Bengi, Kena. era bengi metu. Piye ya? Awak menit capek gak usah keluar. Nah, aku tapi pengen jalan-jalan, aku ngono. Pertama pengen beli mantok kan. Iya. Mas Aki ngejak orang di konten yang nongkrong yo, ngono ya wis lah gak di konten yo guys, ngisi konten Facebook. Berarti piye awak pas pulangnya nek gak ngono, wis gak apa-apa ya insyaallah wis kuat lah aku ya ngono. Terus wis ya tuku bekecot wis ya tamu kosan Tata juga Mas Jaki yo pengen bekecot bungkus anggite meh pulang ngono, ya wis nongkrong lah kuwi. Barang nongkrong, aku nyemplung peceren. Maklum, broksot. Malah iya. Kok bisa pacarannya ki piye? Mas lagi, mas saya mulai nyalain. Terus yang gak apa-apa, gur pisan kok aku ngono. Baru kayak awakku punya panas. Panas Iki rasane awake. koyo anu guys kan menatap toh. Jarem. Buak heeh. Harus Terus sih, sing toh. kene nahan, sing kene aku nahan. Jadi kok keceklek ngono ladokan tapi kayak piye aku rasane nek dinggo anu rada sengkring-sengkring Emang, yo. ya? Kayak cek sengkring ngono kok guys. Lah kuwi bengi-bengi aku gelubukan ya Allah adem panas awakku. Aku mau tak blonyo minyak. Malah wis mbak. Aku paling mandi wis setengah songo ya lagi mandi berkeruk kucing wi. Lah keringetan posisi keringetan Ya, nek di yang ini kan iya. malah sumuk kan. Malah guys, aku suruh Penderitaan iki Iya, ada. bisa Ya. jadi. untung kok enek tata ning kene ngono. Aku pas kuwi posisiku ngono. Untuknya siap tempur karena kucing-kucing ya Allah. Untung ki Mbak Tata pas posisi kan ada Iya. ora ki lah aku terus piye ngono. Iki sing bebakan dhewe Mbak. Mas Jess. iki anggere pas Paling kucingnya mati ning jero kene. berak-berak wis aku. Jelas kucingnya sampai mati paling ning jero kene. Ada kelaparan loh Dek. Cara yo. Busuk loh Mbak. Kamu ngerti gak pintu kuwi iki lho sampai tak ilang-ilingi ngene. Cara yo Mbak, Dek kok ngetoke iki maksudnya nek pas kene gak enak ngono nek kene berangkat dia lagi ngetok. Albune iki lewat bulungan ditambel. Mbak aku ki sampai sedih mikir nih. Ya dadi mlebune pas kayak iki dibuka pas kalian datang. Heeh. Iki biasanya iki soalnya aku ngomong tata aku iki jenenge jero. Kenapa? Soalnya aku teko iki ning gini kursi iki tengok-tengok kontene aku teko. Walah. Sini Terus kok aku dia main di melayu rumah delik dia? ning kanal. Ndeke mesti. Ngono ceritane. Dek dehidrasi sampai pupe yo cair. Ada berbusane bareng. Kuwi apa muntah ta?
ambune pup. Ambune pup. Tapi Balah pup sih. ngerok. Wis Kak, wis berok tak. Sampai aku Deblok kan aku yang guyu kekelan. gila. Ya Allah. Aku sampai ngono. Wis soalnya wakih guys. Nek aku mending pup sing beronggal-beronggal jiku ini Kan kan langsung gini enak kan. ya guys. Lah Iya, iki cara wecer Tisu di lap tisu. tak lap tisu terus tak pel nganggo anunan iki cek bau. Cek bau guys. Aku Baunya kan pel. bau kayak bau kecut gitu kan. Mbak, kok baunya sing enak aku mandi kuwi. Lah kok mbak aku yang jemur itu. Gila aku sampai ngono wis. kayak setrauma itu loh kayak just Delok kucing. anu kucing. Lah ya aku ki gak apa-apa guys, mana dia kan mungkin panik ya kucingnya kuwi. Jadi panik. Tapi Sedangkan aku kucing kan itu gak punya di- tempat diambil pas lagi tuh kak kucing yang bener-bener ketakutan loh. Iya dia iki panik kok. Aku iki udah piye ngono. Cara yo nek karena ngomong dia ngono. terkurung di dalam Oh, rumah. dia kan gak iso neng di tuh di sedangkan yang kene kan gak ada makanan yang harus dia makan kan. Gak enak pangan. Ya gak batin enak gue apa. salah sapa kok gak ngeong-ngeong. Sumpah demi Allah gak ngeong. Akhirnya kan diambil mas lagi dibuang di sebelah sana tau. Di Tanggoku nek di timurnya rumah ini kan. Wih lo dia lagi meong-meong ya mbak. brok-brok Baru ini banter tak nih. Sampai kau kini kerumah ceritane di apa di kekno ning Mbak, gini ini Mas, Mas. omahan. Mas wes. Ya. Di kekno ning gini ngarep mak koncone tak. Gorengannya kadingan loh, Mas gorengan. Wes ya. Mas WA. Oke. Ya. Ben kok dianu baca Pak. Walah. Lah ya. enak Ayo. Lah, teman kamu. Ayo. Aku sampai nyelok nang aku guys ya aku. pokoknya nek aku nang kene masih ini. Kayaknya masih. AC ya, terus baru iki mesin cuci ki semua pembira ya. Ganti baling-baling ya. Ayo mendelik kayak tukang loro ayo kene. Beli baru, Sre. Tulisannya beli baru kalau tekan aku beli ngono ya Allah. Oh, alah. Mas, makasih hati-hati. Untung masih yo gercep guys. Biasanya kui jadwalnya tak kayak gini. Iya. Tenang kok, walah. enak aja gebrakan Wah, merah ngerti aku sebet apa aku dulu. iya wis Wes tambah dia saja emosi kon emosi piye hidup. lah kayak ngono ya. Tak ada nih lemari kui lo sampai tak kenjeng wong loro. Iya. Lho, lemari kui. Dia mau beli ning sono Sakmene gede nih. Misal kuwi bolong kuwi kan enek bolong. Oh, bolongan sepele iki ya. Kuwi deh pas tak udah bedane tak tanano tak topet-topet. Mulai kan gak mepet deh. Ya Allah aku shock banget. Tak tujuan. Iki lo sampai tak incengnya bobek piro. Kui. Halah mbah yo. Ya Allah. Stres gue. Ora Tapi saiki mentalnya aman kan? ya. Cek trauma kayak. Trauma mereka ini. Terombang-ambing guys ya. Agak guys aku cuma mikir, cara yo dek iki mlebu iki saka ngendi lho. Kok soalnya kan dek iki Iki lho, Ndres. Ya. Iki sing ning keset-keset wis ora anu. Yo mbak, Nyah kowe. Gak usah didono kene gak sih? Sale buruk. Iki sebelah kono enek ning keset-keset kene enek kabeh. Setiap keset itu sampai memburi tuh. lo kasete. Dono guys. Sumber kabeh kalau. Kuwi kabeh keset kuwi. Ya Allah sakmene akeh iki guys. Iya, cukup aku ae sing mencret tolong. Sudah dong, Mbak. Ya apa sih sampai tak ewangi ning HP putih ya wis resi. Hey, Sampai lagi. neng Andre icek ya, mohon maaf. Oh ya, Samsung cek 50-an kok. Enggak, karek 40. Ya wis. Ngeri makanan yang di Facebook aja di roll ya cahaya. Mateni awakmu Lah, dhewe iya. ya. Tapi lu ngono. Kandungnya awake dhewe mereka iki. Wes guys. Ki mau untung apa kuwi Mbak Mur kuwi ora iso tak kalbes kan dek Mbak Mur kan kusene kerja to. Kuwi wis anu Mbak tulung aku masak nang mari. Wes Mbak awan lah sampean kowe yo. Aku ngono. Wes ora sanggup Mbak awakku wis legrek. Pengen iki libur dengan tenang ini. Pengen libur dengan tenang. Mek tukang ora tukang kan ya wis tukang. Iso layah-layah malah digawekno.
Kucing melok-melok, mesin cuci melok-melok. Lawak melok-melok. Ya ampun, dia jumret desa. Aku kisah apa dia? Sahabat, trai ngono kuwi hukum seleksi alam. Siji rusak kabeh malah rusak. Soalnya iri, apa sing didandani iki tok kadang aku wis bayangno sing pintu kuwi kena hujan badai, tapi terakhir rekoso. Hujan ngene iki sama. Kan lembab soal iki. Semua mbah omahe jenengan yo ora, aku tak karo mletak iki sing aku belijer iki. Apa mbah panjenengan omahe ngono ora anggere musim udan iki mbah napa katakan mesti anake. Tapi nek gak musim udan omahku aman-aman. Aku dandan yo ta. Tapi anggere musim udan iki. Walah tenang. Angger mami ngger mbek aku, Dik kan pengen kono iki, Dik. Iki lho trocoh sing kono apa jenenge nampu. Lagi pendek kono kok malah kuwabe rusak. Mungkin nek menurutku nek mesin cuci iki gara-gara tikusnya nek kotor iki rembesen Mbak. Dene ngono lek soalnya Nek gon sing anget kan. mesin cuci dikerokoti terus mesti ambek tikus lek. Padha mbek aku iki tane yo ngene iki seminggu yo Mbak. Dadi wong sak omah tak kon nyuci angger bermani tak kon nyuci dhewe. Lah nek aku kon nyuci lho sak omah yo Ya tenang ta, Mbak. Aku kira didik-didik kae. Tapi langganan ya guys, mesin cuci dikrikiti iki mau kabel guys, aku kabel. soalnya kayak kucing terus tikus tuh memang nyari tempat yang hangat. Iya, yang lembab. Ya hewan-hewan kayak ngono ki senengane golek tempat sing hangat. Iya guys. Tapi tenan sih kalau ngono ki misal siji rusak ya kuat rusak. Apa mana misal ya kayak aku gini kan wong anak tani ya. Misal panen nih bapakku. Soalnya panen duitnya hasilnya gue tuku iki. Nek gak ono gue harus iki. Ngono ki juga kuwabeh bareng sinang lho rusak. Ya Sampah, heeh. Padahal Terus niatnya ora? paling kene Iya. ayo. A sampai Z ki ya Allah terpenuhi sampai akhir. Sampai kelakon kabeh. Ya Allah. Mbak disambung dia. Ya Allah, Mbak. Kok Mau ini? asal ora tak kan? Iya. Walah. Anggi iki tambahan loro, dan tukangku sicok iki. Aku ini tep tambah loro. Tukang siji. Lho, ya wong loro iki padhae. Ya wis ora apa-apa, ben digawekno anu. Lah Indri gak minum es teh hangat. Oh iya. Tapi apa tak masuk kulkas kok. Iya. Teh tak. Enak teh juga kok ning jero ya Allah. Maaf ya guys ya. Batinku Maaf ya, Dek mau ki kan Ngelek tukangmu dulu. siji, terus tambahne siji, ngono dadine Tambahne loro, loro. ngono. Dadine loro. tapi gak capek. Iya. Wah, ini Mbak Evi. Jatuh nih kan lho. Aku nggak konfirmasi mbek cah kae terang lho. Terus dhewe lah. Tambah loro, tinggane loro. Iya tak kira Gak apa-apa, siji guys. tambah siji, Terus ngono dadine mendung loro. kok, Mbak. Terus mendung ya biniku jalan yo jemur. Ben garing sik wis kok dandan wis garing. Ya gak boleh. Jenengan lek semuanya jenengan 10 kilo tok sidone. Iya. Iki lho sing dapur ki mbok hitung. Lah yo. Siji-siji Mbak. Jadi kisah. Ya wis kisih gak apa-apa lek iku sing sesuk ya lek Iki ya. tukang paling sibuk sedunia, guys. Renene setahun pisan kayak aku. Pokoknya anggere aku nang kene iki yo. Iya nang kene. Nenek diberangkatnya ya apa sih? Mbak? Lah iya to. Kok anaknya jadi buru. Gek uangnya lagi jadwalnya full. Bab iki soalnya tuh kamu biasanya di Bali. Biar Bali. Ya leh, oke lo delok munggah kayak Alah. Siapa guys? Munggah dhuwur guys. Ora apa-apa wis. Walah ning kono iki Sampe nang munggah sik lek. Ki ben disyuting kanone. Ora Ora disyuting ketok. sampean. Ora. ya mendungnya lo delok ora. Mendungnya wis koyo ngono iki. umpel-umpelan lho. Ya omahku soalnya dhuwur guys. Dhuwur iki guys. Ning dhuwur kono. Ya wis. Ki dadine dhuwur kuwi kebumpet dik mau lek kan ngekeki video mek foto. Kuwi kebumpetan godhong-godhong terus juga apa jenenge akhirnya kok disemeneh ngono ki lho. Waduh mateng wis muta. Oh nempel isi. Podo Mbak. Lah yo, laporan kayak ngono terus tak resiki mau sampe nyelok-nyelok aku Bang. Oh lah ya. Ini kan guys nek musim muda ini musim blitak apa? Semua hewan ada masuk di sini. Akan masuk ke dalam rumah. Iya, kemana ngono ora? Iya, kuwabe semuanya hewan-hewan. Tapi nek singa harimau ini gak ono ya. Lah, pokoknya ki. Tapi nek Wis pirang menit ya? 24. Wis 24 ya wis no. Ya wis guys, inilah yo keadaanku. Jadi aku izin libur dulu iki dino iki karena kan
Dan saiki nek gak aku iki terus apa neh ngono lho ya, bapakku niki nelpon, iku lek Hendrik kumpul ning omah, anu Adik. Lah bapakku nek malah ngongkon tukang kok gak tak pantau, gak tak prenahno. Kan juga penak Iya, masa ada heeh. tukang kok ditinggal. Ngono ya. Iku malah ganggu gak sih kok ngechat terus opo ya saking bingungnya Jangan mergane yo gak Kan anu butuh konfirmasi juga kok. Aku dadi njaluk libur sih, ngono. Sedangkan wis ra ngono ini. Pokoknya semua kan diisuk guys, Mbak Jess. Aku mbok tukang apa terap. Aku Tak, nitip. heeh. Heeh, aku nitip obat Bawain. salmon. Kat mau nggak? Sanmol. Oh iya Sunmall guys. Selamat Linda. Aku nitip kuwi tinggal ngiris sampai nyaman. Ya wis ngono ae guys ya. Ki, aku tak melanjutkan istirahatku ki mumpung wis bar kae mesin cuci kae lek ben nganune kuwi aku tak ngletak ya. Ki cacah ya ben tengok-tengok sik kuwi ning Iki lho, 5 menit lagi hujan. Percaya nggak sama aku? Terus kan mulai piye? Rara, Mbak Rara, Mbak pemegang remote AC. Dia. Aduh apa Mbak sih kalau Tata, nanti tak Sekarang asik Mbak Tata, ya. Circle-nya udah masuk ke Mbak Rara ya, Mbak. Ya. ya wes guys gitu aja ya kontennya tutup Dres. Anu, Mbak, ngene carane, Ndres. Nganggo bahasamu dewi. Jadi gak perlu dipadat. Enggak, Mbak Enda tuh gak mengharuskan menyamakan. Jadi kabeh menurut anom dewi insting ngono. Ya, begini pemirsa, wes sekian kontennya ya. Mohon maaf kalau ada salah kata dan kurangnya. Pokoknya kita tunggu konten selanjutnya. Ngono wes ngono. Enggak apa-apa. Nek mendoakan nanti nek sudah akhir-akhiran aja. Iya. Nek kamu sudah tutup konten Dan terakhir. mendoakan pun kuwi ben ki pemirsa ya ngono ya guys. Misalkan ya wis ngandani bolak-balik cuma kan mandiri sih gak penak ben kudu padha. Lah wi ngapalane nek ora anu yo gak iso, Ndres. Aku biyen nih melu setahun lagi apal. Ya, tenan. Melu setahun lagi apal, guys. Wis terus berbulan. Masa, Mbak? Dengan ngongkon sing 15 dino iki apal walah. Oh iya. Masa iya mbak? Iya. Lah aku dituntut kan ngapal kon apal iki. Walah, Ya nggak apa-apa kalian hafal Tapi aku tapi dengan bahasa kalian Ya, sendiri. Wis apal sih. Mendoakan. Improve. Gak apa-apa, gak kudu plok ketiplek ini gak apa-apa kan setiap orang punya ininya sendiri kok buat doa Dan latihan juga. Kemarin ada Raffi ngomong ngene, aku ya pengen kok Mbak Jess, Mbak Ta, public speakingnya bagus. Iki yo orang muncul langsung dul ngono yo gak deh. Tapi bagus please. lagi ngeblank walah. Aku pengen ngomong apa ki Belibet biasanya ya. ya. Heeh. Kuwi pun kok kadang sampai pemirsa Mbak Jess ngene oh iya, aku ngono ki maksud oh iya iya. Cangkem cakep cinta masuk iki pemirsa. Mbak Jess- Kadang aku gemes ya. Oh. Mbak Jess tuh masuk iki pemirsa. Omongannya di bulan-bulan ini. Nek Ya. aku belibet. Oh ya, ya ngeblankku sering banget ngomong, kuwi adalah ciri khasku, Iya. sering mengulang kata. Nah, kuwi aku wis kosong otakku pemirsa kuwi. Padahal mengulang dengan yang sama, kuwi otakku kosong berarti. Enek kuwi tok ngono. Yes, pokoknya ngono doa terbaik untuk panjenengan semua. Terus segitu dulu kontennya. Ya, segitu dulu kontennya. Ditunggu konten selanjutnya. Yes, Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.